Inggu ane gini gini. Inggu. Oh, obat batuk inggu. Kalau cilek-cilek kan, aku nak tanam batu nanti. Aku 15,000 berjarak lalu. 15,000. Tuki campin banyak jenah total ni. Kulah, luar. Izin je. Kau jauh, aku pesan nak kulah cilek ni. SMP. Oh, Jawa. Kula nang pasar Godian niku. Nang nembe dibangun sak niki, Mbak? Nggih, kula kutune ngadem Godian niki. Ning kula Jawa. Jenengan yuswane pinten, Mbak? 7.3. 7.3. Mbak dijamu terus kok yo. Ana iki gelas waduh. Ke samping kan, Mbah, jadi ada ini. Wah, nek sonten ku mangke kok mantuk, mangke kok. Nggih, jam setengah tiga nih kok nganu. Ramu-ramu nggih mangke nganu. Jamel antos adem malem kok tuh adem malem nek wong tuwa. Mboten sing ngelangi nggih iki, Mbah. Nganggo bab bujuk rene. Ae do padhe dhewe. Jane ngapur kula mboten niki kula pun nggih bujo teh satu kebetulan marina. Iya, tapi mana tu ibu? Mana? Mana cuci mana cipari? Gula apa ni? Gula apa ni, Mbak? Gula apa ni, Mbak? Nah, ni kita Mbak ni. Temu lawak, ini hari-harian, ini tutur, ini kenapa nih? Ini hari-harian. Oh. Ini buka-buka laris ya, Mbak? Ini. Ramu, Mbak. Ini. Ini, Mbak.